kangen kerajaan Klungkung sing dipimpin dening Ratu Klungkung. Ratu Klungkung duweni anak lanang jenenge Rupaksa lan anak wedok jenenge Suranti. Sayange kerajaan Klungkung kasil direbut dening kerajaan Sindorjo sing dipimpin dening rajane yaiku Raden Bentera. Rupaksa Suranti Gege Reneo. Enten apa Bunda? Ibu dawuh marang kowe supaya ninggal kerajaan iki. Sakmenika kerajaan lagi diserang dening kerajaan Sidoarjo sing pengen gedhekake wilayahe. Sampeyan kudu ninggal kerajaan iki. Gawa perbekalan sing sampun Bunda siapake iki. Tolong jaga awakmu lan Suranti adikmu. Kenapa dados Bunda boten nyilek sareng kita? Kenapa enggal sampun Bunda pangalihaken? Bunda iku sijine panggedhe. Bunda mertahanke kerajaan iki nganti ing langadan penghabisan. Wislah Suranti. Rupaksa, tolong kowe gawa dheweke lunga. Raden Bentera teka lan banjur ngomong. Keratonmu wis diserang saka macam-macam orang. Saiki pasrah. Ora pantes yang kerajaan iki dipimpin wong wadon. Aku ora bakal ngomong saka cangkemku yen aku masrahke kerajaan iki marang kowe. Menawa iku gelemmu, mati kowe ning tanganku. Ora segampang iku aku menehke kerajaan iki karo kowe. Ayo, kene delok sapa sing arep menang ning pertempuran iki. kuasai, aku wis menang. Prajurit, cepat meraden. Nggih, Baginda. Esok iki aku arep berburu. Dadi siapke gaman kanggo berburuku lan gaman berburu kowe kabeh. Nggih, Yang Mulia. Dayang, menurut dina iki awake dhewe arep buru apa? Kados pundi menawi kita bebujuk kidang utawa Innova, Tuan?
apik iku. Yen mangkono awake dhewe sumubar wae. Weh, jen-jen dene kono. Weh, abang banget. Pundi, kula boten saged ningali. Ana gerangan apa brawan ayu iki ana ning jero alas? Kene ono ing kene kanggo ngupadi wong. Kene iki uga siji penyita kang lagi kabur saka kerajaan musuh. Kerajaanku lagi diserang entek-entekan dening musuh. Apa oleh aku ngerti sapa jenengmu wahai brawan ayu? Jenengku Suranti, kula putri saka kerajaan Klumo. Wah, jeneng kang apik. Yen mangkono apa kowe arep melu aku menyang istana lan dadi permaisuriku? Hah? Istana? Apa tuan iki raja? Bener, aku yaiku raja saka kerajaan Sindorejo. Dina iki aku lunga berburu karo prajuritku lan mandeg amarga ndelok awakmu lan tiba tresno ing pandangan kapisan. Dadi aku takon sepisan maneh, arepkah kowe dadi permaisuriku? Apa kula iki pantes nyanding karo jenengan Kang Mulya? Tanto wae, kowe iku prawan paling ayu sing tau aku deleng. Lan namung kowe kang pengin aku dadi permaisuriku. Karo kabeh karenyan ati, aku arep nampa lamaran iki. Nanging karo siji syarat. Kang Mulya kudu setya lan percaya sekabehane karo aku lan apa oleh aku pajak salah siji dayaku kanggo manggon ing istanamu. Tanpa kowe nyuwun uga aku mesti arep nglakoni. Nggih, matur suwun sing akeh Kang Mulya. Nyuwun sewu permaisuri, hamba majeng. Ada apa prajurit? Wonten satunggaling tiyang jaler ingkang badhe mampir permaisuri. Sopo dheweke? Nya dheweke mrene. Kang jelas dhewe pengen banget nemoni permaisuri. Suranti, aku iki kakang kandungmu dhewe. Apa bener tuan iki kakangku? Aku iki rupaksa kakang kandungmu kang wis kapisah suwe karo kowe. Kakangku,
Pangapurane aku rada lali karo sampean. Sakbenere selama iki aku goleki awakmu, banjur aku krungu menawa jeneng permaisuri ning kerajaan iki yaiku Suranti. Lan jebul iku yaiku adik kandungku dhewe. Banjur apa surasa ketekanan kakang mrene? Aku arep ngandani ning awakmu sing wis mateni bunda yaiku Raja Bantera, bojomu dhewe. Ora mungkin, suamiku iku wong kang apik, Kang. Aku ora ngapusi lan aku teko mrene kanggo menehake kris iki lan pigunakakelah kanggo mateni bojomu. Ora, aku ora gelem. Senajan dheweke wis mateni bunda, nanging aku tresno banget, Kang. Aku bener-bener loro ati ning kowe. Aku karo caraku, mula singgahi kris iki dadi tandha kenang-kenangan tekan aku. Ingkang mulya, kang wilujengan ingkang mulya sawa kaancen bebayo. Amargi permaisuri badhe bejahi ingkang mulya. Apa? Ojo asal nuduh bojoku. Hamba boten sembarang sanjang ingkang mulya. Puniki hamba panggihaken ing dadap badal kasih permaisuri. Apa bener kowe nemu keris iki ning ngisor bantal bojoku? Hamba sanjang jujur ingkang mulya. Hamba siap dipun hukum pacar menawi kabukti gadah lepat. Sembahipun purwon sewu. Hamba dugi ngenani. Hamba angsa kabar menawi ingkang mulya permaisuri sampun dugi. Arep tak temoni dheweke. Prajurit tulung jaga dayang iki. Suranti, Kakanda, ana apa Kakanda? Kayane Kakanda lagi nesu. Apa bener kowe pengen mateni aku karo keris iki? Begitukah alasan Dinda marang Kanda? Kakanda jasa nuduh Adinda rata duwe maksud kaya iku. Banjur kanggo apa keris iki ana ing ngisoring bantal Dinda? Keris iki yaiku kenang-kenangan saka Kakang Dinda. Tenane, Adinda ora tau mikir kanggo mateni Kakanda sedikit pun. Malah Adinda lilo mati demi keselamatan Kakanda. Yen mangkono buktekake marang Kanda karo cara mlebu jero kali iku kanggo buktekake kebenarane. Aku kecewa banget karo kowe Kakanda. Kowe wis nglanggar janjimu. Apik menawa gelemmu. Aku arep melompat menyang ning kali iku. Menawa kali iku ambune bosok lan kero, mula aku sing salah. Nanging sawang sule menawa kali iku ambu wangi lan bening, mula aku ora bersalah. Tercium abu wangine. Pangapurane Kakanda kang wis ora percaya maneh karo kowe.
nikah